Alhamdulillah. Ya iso leren sik ya, Mak. Leren. Iki sowan ana ing laladan Ponorogo meneh, Nduk. Iya. Aku wis niteni bola bali saben-saben sowan ana ing laladan Kota Riyok. Sing kepareng rawuh mirsani mesti semene akeh ya, Mak. Wong lapangan sepak bola ki adate semono jembare wae ya kebak apa neh iki mung ning dalan tur ciut. Ha iya. Ning ya luar biasa penonton tetep antusias. Tegese penonton Ponorogo patut minangka contoh penonton liya-liyane anggene gemati, anggene tresnani memberi apresiasi terhadap seni tradisi wayang. Mila langkung rumiyin tepuk tangan untuk penonton Ponorogo malam hari ini. Iya. Elok tenan. Matur nuwun. Dasare minangka mukadimah cara wong pidato iki mau wis ngaturake ya kuwi siiran. Oh iya. Iki mau siir tanpa waton. Ya karo sinau agama, ya karo menikmati kaya apa lantunane tembang saka para waranggana. Ana uga sing ora nggatekke iki mau siirane iki apa mbuh, tembange apa mbuh, sing penting aku iso nyawang sinden sing egolan. Ngono kuwi enek. Ya apa? Ngono kuwi. Ora masalah ya, Mak. Ora apa-apa pancen ya kaya ngono kuwi sing jenenge masyarakat utawa penonton wayang iki beraneka ragam. Iya, bener, Mak, bener. Lah, iki sing dianti-anti wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku, Nduk. Anggenku ngestokake dawuh para pepunden ingkang intisarine iki keluarga besar saka Bapak Ladiman. Oh, Mbah Ladiman. Ya Mbah Ladiman, ya Mbah Ladikun, ya Pak Bambang Supriyadi, ya Pak Joko Santoso, ya Pak Eko lan kabeh wae. Keluarga besar Guntik. Awake dhewe ora nutup mripat mbuntu talingan ora lali karo sejarah. Mula bukane sepisanan awake dhewe nyangik nglimbuk ning laladan Ponorogo, pisanan kuwi ya ning Guntik kuwi. Iya, nganti ripalungguhan iki iso tekan ngendi-ngendi. Nah, bengi iki awake dhewe mituhu dawuh pangandikan ingkang kagungan hajat, ingkang kagungan kersa, ingkang kagungan dalem nenggih Raka Mas Tri Haryanto ingkang kembulan niat karo Mbak Yu Aning. Oh ngono. Iki putra saka Pak Ladiman yen ra kleru anak yang ketiga. Iya, lenggah ana ing Bangil karangan Balong Ponorogo ya, Mak. Pancen kaya mengkono kuwi. Janjane iki bakal digelar udakara ing taun 2020 wong akad nikah iki tanggal 13 Agustus 2020. Iya apa? Ning gandeng ana pandemi utawa ana Covid kepeksa ora mendapatkan izin mergo kerumunan lak ora oleh. Iya, akhirnya diundur nganti ripalungguhan iki 2023 lagi awake dhewe piniji sowan. Wis pirang taun. Ya wis 3 taun kaya eneng, Nduk. 2020 nganti tekan 2023 wis 3 taun. Mongko regane manut 2020 iki. Ngono ya, Mak. Tenan, aku lali kok, Nduk, aku lali. Wis tak nyuwun prisa karo Pak Bambang Supriyadi, aku lali. Riyen pun peteng tak, pun kula panjeri 5 juta. Modiar aku wis. Ayo, tenan, sumpah demi Allah aku lali tenan. Iya, ning ora apa-apa mergo aku eling karo sejarah. Lan nuwun sewu. Kala mangsa sing minterke dalang ki ora mung guru dalang. Sing minterke dalang ora mung sesepuh dalang. Sing minterke dalang ora mung isi Surakarta utawa sekolahan seni. Kala mangsa dalang ki bisa pinter lan gelem sinau, ki dipinterke karo wong nanggap. Sebabe merga tak itung rambah ping 3 iki keluarga besar Pak Ladikun, Pak Ladiman kuwi le ngersake lakon ki mesti aneh-aneh kabeh tur angel-angel kabeh. Ya to. Pisanan kae aku sik kelingan lakone Tripama. Ya kuwi biografi saka Sumantri, terus Kumbakarna, terus bar kuwi Basukarna. 3 lakon dadekne sewengi. Heeh, monggo anggarane sewengi tok. Ngono kuwi mbiyen. Yang kedua terus Rama Nitis.
Iya, saiki Sawitri. Lakon apa Sawitri? Ngerti ku Sawitri iki jaranan lho, Nduk. Sawitri Putra. Iki Sawitri gelem ra gelem aku terus sinau nyetel kasete Mbah Nartasabda, buka YouTube Mbah Sukron Suwanda, sinau tenan. Sajeg jumblek kula wiwit lair cenger nganti anak kula 4 nglakokke lakon Sawitri lagi bengi iki. Iya apa? Mikir ya mak, mikir leku gawe naskah, leku gawe sanggit iki pirang-pirang dina, Nduk. Nganti mau karo kanca-kanca iki piye cah garapane gending piye. Sing awan kudune tak nggo istirahat mergo mau bengi saka Nganjuk, kepeksa aku ora turu. Piye carane engko garap lakon Sawitri men ora dadi gelane penggalihe ingkang kagungan hajat. Iya. Kaya ngono kuwi perjuangane. Iki lakon abot, lakon angel, lakon sing penuh dengan drama. Yen nganti ora awake dhewe ra pinter menyajikan iki mengko dadi hambar, dadine malah enteng. Mula ki janjane tak bocori, asline Sawitri ki lakon larang ki asline. Apa iya? Iya tenan. Tenan lha Gur Semar Bangun Kayangan ae karo merem iso aku. Ya aja nyepelekke Semar Bangun Kayangan wis sing tresnani akeh kok ya. Nggih niku Pak Bambang. Kula namung sak gaduking nalar sak kadaring lampah, mugi-mugi saged dados renaning penggalih lan pancen sengaja wonten ingkang kula damel benten kalian karyanipun Mbah Nartasabda. Kula goleki kok iso Satyawan kok iso mati iki sebabe apa? Sebabe kok umure ra dawa iki mergane apa? Ngoten niku kula goleki. Iya, ngono ya. Ngono kuwi. Ini ya sak mampune awake dhewe. Iya. Lah iki kagungan kersa apa to, Mak? Ya Mahargya Suta Mbiwado Siwi. Resepsi pernikahan nenggih Mbak Yu Roro Krisna Rahma Evilia Agustina SPD. Dawa asmane. Ingkang palakrama kalian Raka Mas Bagus Gentur Setyadiar Mulya SPD. Guru. Guru kaya ngono kuwi. Iya, luar biasa. Yen awake dhewe arep nuturi karo apa sing jenenge mantu utawa sing dinikahake karo mempelai berdua kuwi wis dudu nggone mergo iki ora manten anyar ning manten lawas. Ha iya wis brojol siji dik anyar piye? Ha iya anake wis unuk-unuk wedok. Ha iya ayo. Iya luar biasa. Ning mung ndedonga marang purbane Hyang Agung nyenyuwun marang Gusti ingkang nyipta jagat. Muga-muga mempelai berdua lan uga putra-putrinipun tansah pikantuk kanugrahan kamulyan lan ugi barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Ya, lan keluarga besar Bapak Tri Haryanto sekalian Ibu Aning manggya hayu lan rahayu, durga mendak kala sirna yuwana basuki, pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah penuh dengan barokah, pinaringan kesehatan lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Mas Joko kaya sing dingendikake karo Pak Bambang nalika sore mau. Iya. Sebabe apa kok wayang ngantiri palungguhan iki isih berkembang, isih eksis ana ing masyarakat ditresnani karo para warga kabeh. Sebabe apa, Mak? Nuwun sewu pancen ana bab-bab sing wigati tumrape lakon wayang, Nduk. Saperangan gedhe para pinisepuh isih duwe keyakinan lakon ki padha karo donga. Mosok? Ngono kuwi. Mula yen ana piyayi nanggap wayang lakone wahyu katentreman, panyuwune dongane muga-muga sakwuse wayangan keluargane diparingi tentrem. Oh iya, yen lakone wahyu kamulyan ya padha muga-muga sak keluarga sing nanggap diparingi mulya. Ngono kuwi. Lah yen Sawitri ngene iki, lah iki kaya sing dingendikake karo Pak Bambang nalika sore mau, ada pesan-pesan atau doa yang terkandung. Iya, siji ya kuwi tentang kesetiaan seorang istri kepada suami. Sawitri karo calon bojone. Mengko, ngono kuwi. Yang kedua, dharma bakti seorang anak kepada orang tua, doa, usaha, dan juga perilaku anak yang bisa menjadi syarat kesembuhan orang tua yang sedang sakit. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya muga-muga bisa numusi lan dikabulake dening Allah Subhanahu wa taala ya, Mak. Amin ya rabbal alamin. Ugi ngaturaken panuwun menika dipun tenggani wiwit sore malah dipun larapaken adicara dening kadang kula Ki Dalang Ipung Purba Sasongko. Wah iya, dalang gaul saka ing Ponorogo. Piyayine ganteng, piyayine gagah, mayang yo apik, ngemsi yo apik. Terus ngliput acara uka-uka yo apik. Ha iya. Malah tekan dindi golek konten. Ha iya wis piyayi apa-apa kok jos. Ya matur nuwun. Ugi matur nuwun dumateng Pak Nardi kalian Pak Kamto ingkang dalemipun kepeksa kangge dandan kula sak kanca mugi-mugi dados amal kesainan panjenengan. Yo ngaturke panglipur sawetara. Coba luwih dhisik Ibu Sukesi Rahayu men jumeneng Bu Kesi gandeng iki pancen ra ana bintang tamune. Ya. Keluarga besar Pak Ladikun, Pak Bambang ngono wis ora nate ngangge bintang tamu, Nduk. Ha iya. Pancen niati arep ndadar kaya apa tanpa bintang tamu dalang iso gayeng apa ora? Ha iya. Ora apa-apa ya pancen duwe selera dewi-dewi. Cublak-cublak suweng nggih ngormati Ibu Sukesi Rahayu Magister Seni. Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Ummi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Abi Cahya Kuntadi. Waduh. Wah, jan kaya mesra banget kita le romantis ya, Mak. Heeh, Bu Kesi lek ning panggung ngene iki ngundang aku Abi. Nek pas ning omah terus sepi tanggapan ya babi. Lah Ya iya. enggak lah. Enggak ya Bu ya. Tetap bagaimanapun juga kula tetap menghormati panjenengan Mas Cahyo. Bener. Sebagai seorang suami dan guru laki itu wong wedok niku wajib bekti senadyan to kaya apa kahanane awake dhewe. Nah, kuwi bener. Senadyan to kadang-kadang yen nyambut gawe tanggapan sasi sepi ya awake dhewe sepi. Aku ya tetep sayang karo sampean, Pak. Ya, betul pancen kudune kaya mengkono. Mergo apa Bu Kesi nuwun sewi? Nggih. Nuwun sewi jenenge wong omah-omah ki lambarane lak ya ora mung cinta tok ning uga kasih sayang kaya temanten kekalih iki. Ngono ta? Nggih. Mbak Krisna karo Mas Gentur ku ya lambarane ora mung cinta tok ning uga kasih sayang. Tur yen pancen nuwun sewu sayang karo bojo, aja pisan-pisan njur kowe merendahkan harkat derajat apa meneh mbuh ganteng lan orane ayu lan orane bojo kuwi sirikan. Mula ora nate to aku ngarani sampean iki ngelek-elek sampean lak ora nate. Mesti ning omah ke yen pas sepi anak-anak do sekolah, lek ku ngundang ora Bu Kesi. Ning piye? Hai ya Humairah. Mending ngono. Humairah iki artine tegese hai istriku yang putih kemerah-merahan. Ngono kuwi. Kuwi ya Humairah. Dadi mesti kudu ngono kudu dilem. Aja kok peh bojone elek terus nyeluk terus ya Hajar Aswad. Aja ngono. Enggak boleh seperti itu terus ya Humairah ngono kuwi. Ya Allah. Ngono. Tur kewajibane wong wedok mligine manten wedok Mbak Krisna. Nun sewu sampeyan ki ngibarate kaya ril sepur terus garwamu sing kakung iki kaya dene sepure. Dadi sepure iki manten lanang, rile iki manten wedok. Dadian sepur pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Paham? Injih. Dadian sepure iki pamane tut. Ejes. Ngono ki lek dijak ejes aja kenyih. Kudu gelem. Ora nek critane ril kok mbanggel ora nek critane, ngono kuwi. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Loh, jenengan lagi preso to? Apa? Aku saben dina ning omah ya ngladeni sampean. Kapan lho aku pernah nolak sampean yen ngersake sak wayah-wayah? Lah Gak iya. pernah. Lah ya sampean kan patut minangka contoh. Sukesi adalah sosok real yang bagus. Ya iya kuduna. Ning kosok baline, Pripun? kosok baline ya. Upamane kok real ki pengen diliwati. Kok sepure ki lagi kesel. Ya. Sepure ki mesine lagi bobrok. Tidak boleh rel itu memaksa menuntut supaya sepur ki ngliwati, ora oleh. Mergo yen kok peksa kaya apa, engko sepure ra iso ejes-ejes ya. Aduh. Lah bapak-bapak keplok iki, seneng. Loh, kuwi agama lho Bu Kesi, agama pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi, ngono. Saiki ya aku genti arep nyuwun presa karo ibu-ibu no. Apa? Lah dunia itu kan penuh keadilan. Dalam rumah tangga itu ya kudu seimbang antara lahir dan batin. Mosok sing pengen wong lanang tok yen wong wedok pengen engko piye coba? Ya, lah ibu-ibu isin ora ya ibu-ibu ya? Ora isin lho sandingmu ibu-ibu tok kabeh kuwi lho. Jenengan lek kangen nyuwun sewu, jenengan lek kangen kalih bapake nyuwun disayang ngoten nika, jenengan nggih matur nembung ngoten utawi namung batin. Ayo walang aku sing lanang nyenggal-nyenggal karo sikile gantol-gantol. Alah, tibake awake dhewe ya padha wae ya, Pak. Ora Pak Dalang Cahya Kuntadi ora sampean ya padha. Nggih napa mboten Bu? Nyenggal-nyenggal ngoten nggih. Cacat. Ayo, iki mula ki ngelmu agama, ki dijawuke karo agama, pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi. Yen sing kakung kuwi ngersake, sing wedok ora oleh protes. Nek lek sing wedok pengen, iki engko sing lanang pamane kesel, repot utawa lara, tidak boleh menuntut. Itu agama.
Mula kabeh kudu ngerti, mligine wong wedok-wedok kuwi upamane sampean karep kok sing lanang aduh Dik, sorry ya Dik, dina iki aku repot banget, awakku kesel banget. Nyontowa garwane Rasulullah. Yen pancen sing lanang iki ra kersa, langsung wudu, bar kuwi sandangane dicepot kabeh, salin rukuh, salat tahajud, dzikir sewengi utuh. Itulah wanita yang mulia. Aja malah anggere karo sing lanang, "Dik, sorry aku ra iso awakku kesel." Terus sing wedok iki lambene le nyuwongot nanti kena nyantolne kethu aja. Lawang dimusuh, bruwok, pitik dimusuh. Kiak. Aja ngono kuwi. Kuwi wong wedok tolol kuwi. Nggih, alhamdulillah. Lek kula kan sampun jenengan didik. Dadi jenengan teng griya niku nggih selain jenengan niku ngejak kula tanggapan nyambut gawe teng Tarup, ning kula niku yen teng griya kalih Pak Dalang nggih dituturi, nggih dikotbahi, dicontoni. Dadi upama sak wayah-wayah ngono sampean pengen istirahat, nggih aku ketoke karep ning mbok tolak, nggih alhamdulillah kula nggih salat sewengi utuh Bu, saestu. Tahajud, kula brukut. Lho tenan iki terbukti. Buktine nyuwun sewu kula niku rumah tangga kalih Mas Cahyo sampun alhamdulillah 15 tahun. Dadi suka duka rumah tangga niku kula nggih sampun ngliwati to wong 15 tahun tur nggih pun manak papat, ya to. Kaya sapi manak ora. Ter jenengan nggih kapan to mireng Dalang Cahya Kuntadi senengan karo wong liya kan mboten pernah. Senadyan to bojo kula menika dalang kondang iji enom tur ganteng tenan. Ning alhamdulillah kalih kula niku jan tresna setia tenan. Ah iya bener. Atur nuwun ya, Pak. Iya padha-padha. Pokoke sing penting kuwi jangan ada rasa saling cemburu antara satu dengan yang lain. Karena cemburu itu akan membakar api rumah tangga. Terus sampean lak yo apal karo watakku, anake wis 4, omah 15 tahun, elek-elek Cahya Kuntadi ya anake Haji Sukron Suwanda kaya ustad kaya dalang, ya to. Terus watakku piye lak ya sampean ngerti. Kapan aku njaraki sampean yen enek Tolol. Kabong. Kapan tak aku neko-neko terus aku pamane sampean reneng terus sinden tak jaraki ora nate Bu Kesi ora nate mbok aku ning kampus akeh mahasiswa sing cantik-cantik ning nadyan sampean ra ono aku ngerti oh ya Allah panjenengan tasik mirsani dumateng kula mergo saka kesedia aku kepada seorang Sukesi aku tidak pernah kengguh dengan wanita yang lain sumpahku bojo ya mung siji ning kene siji ning kono siji tegese sampean tak jak rono-rono ngono lho Bu Kesi. Sik to. Aku mau ning ati iki wis arep batin. Alhamdulillah ya Allah bojoku kaya ngono setiane. Bareng entek-entekane bom-bomane kok siji ning Ponorogo, siji ning Tulungagung. Ku njaluk tak antemi apa piye? Aja. Layak sampean saiki sering banget tanggapan ning Ponorogo. Ketok enek sing dilirik cah kene ya. Enek yakin demi Allah pancen enek. Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Jenenge Durin. Malah Durin. Pak Dalang kedap, Masya Allah Ren, Durin. Kowe iki ditanggapne wayang larang-larang dalange ganteng sindene Bu Kesi kok. Kowe iki ada-ada kok ngomong turu. Aja dilokne, Bu Kesi. Aja dilok. Sing jenenge turu ki nikmat saka Gusti Allah. Lho sapa ngerti dhek iki rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya ora ngerti lho dhewe ya. Ha iya ngono kuwi. Ya Allah. Ning kula matur nuwun sanget. Niki Pak Ndorin niku jan teman setiane para sinden, khususipun sinden-sinden Madangkara. Teng pundi mawon teng Ponorogo Pak Ndorin niku mesti nusul tur nggawake tase sinden-sinden. Mbok abot kok pere gedhe diangkut mbok 5 to. Matur nuwun Pak Ndorin. Tur dheweke ora njaluk opah. Mboten. Ndek men tau tak lungi. Nyoh 50. Moh. Nyoh 50. Iki lho 50. Moh 100. Oh, njaluk sing abangan. Nggih. Ayo wis ben to. Matur nuwun sik Bu Kesi, ayo. Karo Pak Tri Haryanto sekalian Bu Aning, ayo. Nggih, matur suwun sanget dumateng keluarga besar Bapak Tri sekalian Ibu Ning ingkang saestu dalu niki bojo kula sak rombongan sampun dipun percaya nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nggih senadyan to menika job sampun 3 taun kepengker tur tanggapane tasik murah meriah.
Saestu dalu niki kula mboten ngarep-ngarep napa-napa nggih namung pasederekan ingkang lair batin, Pak, Bu. Kula namung nderek ndedonga mugi-mugi keluarga mriki sak sampunipun ngawontenaken pahargyan tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Selamat donya akhirat keluarganipun. Matur suwun. Nah, iki Bu Kesi. Nggih. Ana nawala saking pepunden kula Bapak Ladikun. Adi Kuncara ingkang kepareng menika paring dawuh. Mas Sahya kula ngripta Sekar Dandang Gula saha sinom asmanipun temanten putri lan kakung. Nyuwun dipinangkani Mas saha rombongan Madangkara kasuwun ngiringi. Wih nggih, dadi niki sandi asma. Menawi dipun waos mandhap menika Dandang Gula niki Krisna Rahma Evelia Agustina. Yen sinome mudhun iki Gentur Setya Diar Mulya. Coba Dandang Gulane rumiyin nggih. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Menika Dandang Gula. Pelok 6 nggih. Nggih, siap. Kredyane wanita utami No. nata bele wisma mreh tumata Rah rahina nganti dalune Ma mamreh bisa rahayu evinira sujud ing Lila sabar narima antap budi luhur Gus gusahen angkara murka Ti tindak nolaku asih tresno sesami terakhir no nampa kamulyan matur sembah nuwun Dandang Gula ingkang dipun ripta dening Bapak Ladikun Adi Kuncara sampun kaaturaken dening Ibu Sukesi. Mang bacutke yening tawang Bu Kesi. Ya, mengko nggen sinome genti kancane. Ya, Monggo katur mempelai berdua Mbak Krisna karo Mas Gentur. Ya, monggo yening tawang. Yeneng tawang lintang
tembang menika ugi kula aturaken lan mujudaken salam sungkem kula dumateng para pepunden pedalangan ing wewengkon Ponorogo. Ya, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento lan ugi sanes-sanesipun mboten katalumpen Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Sindu Parwata. Oh iya, salam hormat. Nderek macul wonten laladan Kutha Riok. Ya, monggo Bu Kesi. Yen ning taman ana lintang wang bagus roman tani sing hati Matur sembah nuwun wilujeng niskala. Ya, mengko sinome digolek ning nggon meneh ya, Mak. Nggih bukaan karo nggih tutupan. Ya. Banjur saiki ngaturake bintang-bintang Madangkara. Ya, tak goleke sing menik-menik ya kuwi Mbak Birgita Ayu dari Kediri dan juga Mbak Winong Nawangsih dari Kota Marmer Tulungagung. Wah, ya. Yo disupoti kormati bareng-bareng. Nangis sajroning ati padha endele padha ayune. Ayo.